mburi manggone. Terus bar niku wonten ngarep enten sing jenenge sawur. Wong Jawa niku mboten ngawur, para wali niku mboten ngawur. Sing ngawur ki gur awake dhewe, kurangi kaweruh, cubuke kaweruh, ngerti perkara gak gelem angen-angen sing sehingga cangkeme ngawur. Jauh kula rada kasar. Sebab kula mboten kepengin Islam padha Islam ngelek-ngelek, wah peh kunjangan jarine njaluki nyang setan. Nek ngerti meneh nang setan malah ngono jarene musyrik, ngono bait masuk ben neraka. Lah tek kaya suci-suci yo. Ngajine neng endi? Gurune sapa? Eneng pondok ngendi? Guru nasape sapa? Biasane wong ngono kuwi ora duwe. Biasane wong niku ngertine agama wis anyak tuwa, dadi pangkat dan untuk derajat dadi guru, ngono wis kaya iya. Oh. Niku ning daerah mriko, ning daerah mriki yo mbah. Lah niki. Daerah mriko pun mang tangkleti wis gak wani. Wong sing arep nyalahno siji lan sijine mang tangkleti. Pondokmu ning ndi? Gurumu sapa? Guru-gurumu sapa? Nasabe gurumu sapa? Lak ra duwe, jare leh maca. Paling ngaji akad pagi seminggu pisan. Alah. Seminggu pisane ngrungokne maca kitab rapate iso. Sing diwacawe gur Al-Qur'an niku mene plendak-plendut tajwid rapate iso, makhraj rapate iso, sing diwaca basa Indonesiane. Guayane ya ayuhalladzina amanu, hai hey, orang-orang yang beriman, yang tidak beriman tidak, hai alah lah kok jauh menagek kaya ngelambok mana nih. Bismillahi kelawan nyebut asma Allah, ora asmane, asma berarti sebutan Allah. Ar-Rahmani kang moho walas ar-Rahim kang moho asih, isih dijelentrehke meneh. Keneng apa kok bismi ora bisma, ora bismu? Sebab eneng huruf ismun, kalimah ismun sing kepanjangan huruf bak, bak jenenge huruf jer, ngejarake kalimah isim. Pramila bismi diwaca jer sebab kepanjangan huruf jer rupane bak, ngamale ngejarake kalimah isim alamate kasro sebab isim mufrad. Ora paham mangtang leti takmir jenengan sing kemaki lara roh. Yun sewu. Awak dhewe kadang duwe ilmu agama setitik niku wae napa kaya iya ya oh. Niki penyakit awak dhewe wong Islam niku kula bacutke sawur niku wau malah teko ngendi iso rumangsani lak enak kepenak. Lha apa nek wis go serban kondang, apa nek wis go jas maju panggung kondang, apa nek wis diceluk ustaz kiai kondang, kuwi gur sandangan bali enyang amal perbu watan. Pramila salat barang niku lak engko siapne lagune. Engko lagune campursari. Ingkang tansah kula takdimaken lumajeng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang tansah kawula bekteni. Ingkang tansah kula sepuhaken ugi ingkang tansah dados sesepuh khususipun wonten ing Banyudana Mojodoyong Dawung Sragen, bin bapak kepala desa, bapak RW, bapak RT, ugi sedaya perangkat ingkang tansah kawula mulyakaken langkung-langkung dari pemerintahan ugi bapak Muspika wonten ing Kecamatan Dawung nggih. Kanten sah kula bekteni, kanten sah kula mulyakaken. Ugi boten kathah lumben dumateng muslimin muslimat, mukminin mukminat khususipun warga Banyudana Mojodoyong ingkang tansah kula hormati. Ugi jajaran takmir Masjid Darussalam. Nggih, ingkang tansah kawula mulyakaken, ingkang tansah kula hormati. Langkung-langkung kub hadrah
lintang jagat. Alhamdulillah nggih. Grup hadroh lintang jagat ingkang tansah kawula banggaaken ingkang tansah kula tresnani. Ya saderengipun kawula sinau bareng eling lan ngelingne enten mriki mboten wonten awonipun. Monggo tansah nambahi syukur dhateng Gusti Allah. Syukur niku matur nuwun karo sing gawe urip. Awake dhewe urip mboten. Eneng sing gawe ora. Sapa? Gusti Allah. Berarti awake dhewe iso krasa ngrasake rumangsa yen urip eneng sing gawe urip. Awake dhewe eling karo sing gawe urip. Ilingi masalah perkara sing diparingke dening awake dhewe. Perkara sing diparingke dening awake dhewe sing krasa enak kepenak diarani nikmat. Awake dhewe ten mriki pinaringan panjang umur selamat enak kepenak pinaringan nikmat berarti awake dhewe digrojoke nikmat saka ngersanipun Gusti Allah. Pramila awake dhewe duwe hak matur nuwun karo Gusti Allah. Lah matur nuwune piye? Matur nuwun secara syariat biqaul kelawan ucapan alhamdulillah. Contone teko kene senden deglek udut. Enak mboten? Alhamdulillah. Teko kene untuk snack dipangan krasa enak berarti alhamdulillah. Diparingi ganggas ku pokok Bu. Ora di duit gak popo, sing penting ganggas waras. Ganggas waras niku pokok pertama Pak awake dhewe niku pokok pertama sing disyukuri niku ganggas waras. Awak dhewe ngene lah ganggas to nggih. Lah sebab waras ya teko kene. Lah mbok arep apa pangkat akeh duwite mlumpuk ora ganggas ya entek. Wedhus ya didol go golek gang ganggas. Kados jenengan nek lara niku lho. Golek duit rono, golek duit rene digo golek gang ganggas. Pramila tembe iki pinaringan ganggas alhamdulillah. Tur ya diparingi waras. Lho peneng sing ganggas eneng sing turut dalan kae kae ganggas teko terminal teko pasar ning ora waras. Oh nggih. Oh nggih, matur suwun. Iki dik mejane ombo meneh kowe ning isine ora. Ngono gedine. Lah ora eneng. Nggih. Pinaringan ganggas waras. Lah ganggas niku hubungane kalih raga, waras niku hubungane karo jiwa. Awake dhewe dikeki ganggas, pramila ganggas e kudu nglakoni perkara becik, contone ngaji pengajian, salat, zikiran, nglakoni perkara becik. Iku buktine syukur dia iku diparingi ganggas, diparingi waras. Awake dhewe pemikirane kudu sing becik. Maksudnya nopo warasi awake dhewe kanggo nutur-nutur marang Gusti Allah, tafakur mikir-mikir ayate Gusti Allah. Mugi-mugi panjenengan tetep dados gulunganipun tiyang ingkang ahli syukur. Amin amin ya robbal alamin. Sampun kathah waugi waosan selawat pangajab kula lan panjenengan netepi agami Islam dipun daku umatipun Kanjeng Nabi. Awake dhewe mlumpuk niki napa to gen dadi gulungane umat umate Kanjeng Nabi gen didaku. Jenengan piantun pundi? Indonesia apa Amerika? Indonesia. Iso didaku wong Indonesia nek duwe kakak karo KTP lawake dhewe wong Islam. Gen didaku umat Kanjeng Nabi ya kudu nglakoni perintah Kanjeng Nabi khususe salat zakat poso wonten nika syahadat sing nomor 1
Dadi awake dhewe gen didaku dadi umate Kanjeng Nabi. Bismillah. Mugi-mugi panjenengan dalasan kula wonten mriki didaku dados umatipun Kanjeng Nabi pikantuk syafaat ing dalu niki ngantos benjang langkung-langkung dinten akhir. Amin amin ya robbal alamin. Hamdalah sholawat pun. Pengajian umum ruahan garing doa bersama keluarga besar Masjid Darussalam Banyudono Mojodoyong Kedak kelilingan kursi. Berarti wonten mriki panjenengan makempal sesarengan kula kapureh wonten mriki eling lan ngilingke bahas masalah pengajian ruwahan utawa doa bersama. Alhamdulillah selawat kula cekakne sebab niki mengke bahasane suwe. Keneng apa kok bahasane niki mengke suwe sebab pedang kopi sadegane wis teko kene. Alhamdulillah. Yo entek minggu. Nggih, matur nuwun. Wis pun komplit. Teh. Kopi. Gelas kotok. Larutan Pokari Sweet sedotane loro udut. Alhamdulillah nggih niki saderenge niki penake kula ten mriki napa ten mriki mriki mawon nggih tengah usah senengku to ditetekake pun nggih ten mriki ah pun menten mawon mboten napa-napa nggih. Niki saderengipun kula matur masalah niki wau lah moro-moro sak bedundut teko sampeyan gedene kaya. Dadi aku ya tak bahas iki sik. Jenengan nggih dugi mriki. Kula nggih dugi mriki gur jenengan dhisik aku keri ning bagihane akeh. Lho. Bedake napa ten mriki coba? Jenengan dahar sekul kula nggih, jenengan sare kula nggih. Jenengan merdamel kula nggih. Sing beda niku napa? Tangan ya padha, lambe ya padha. Lambene jenengan kan gak payu, nek lambeku payu. Niku kan. Niku napa? Sirah ya padha, sikil ya padha. Sing bedake niku napa? Isine. Napa? Isine jiwa kuwi lho. Jenengan ten mriki kalih kula sami manungsa padha kawulane Gusti Allah ning bagihane akeh dhewe sebab dibagi akeh dhewe kula ketatrapan saking Gusti Allah dititipi ilmu sekedhik sing sak sithike wereneng masalah agama sing singgo jenengan mulyane kula benere gur entuk wedang putih aku entuk wedang kopi teh degan karo Pokari sing bedoke napa isine jiwa lho napa nek wis tuwa niku mesti genah pintere belum tentu napa sing ana mesti bodhone belum tentu Gusti Allah nemplekke ilmu agama marang sapa wae belum tentu sing tuwa pinter agama belum tentu sing enom bodho gomo sing mriki sing bedake jiwa umpama bapak-bapak iku dhisik gelem mondok gelem sinau agama atu sing entuk degan karo kopi jenengan gandeng jenengan niku dhisike gur sinaune remi domino ceki ngono kuwi pramila bagehane gur banyu putih sing bedake isi ten mriki. Lah mulyane menungso niku mengke garek isine. Lah riyen nggih ngoten wong kula yo tak direwangi rekoso Gusti Allah penemplek ning ilmu. Tahun 96 97 dolan ten Kediri nderek Mbah Asmuni, nderek Mbah Sodik. Wis 2 tahun nderek meneh Mbah Yai Munawar, Mbah Wahab. Sareng-sareng sinau wonten mriku kalih Mbah Kolil almarhum, Mbah Mustofa Bisri ngono kae Rembang. Lah wong jenengan dhisik sabane ora pati nggon ngaji ngono kok. Pramila ya entuk banyu
Putih yo aja dadi meri lah nek pramila di anak di putu saiki disinani agama. Iki sing bedake isi. Isi jiwa. Nek isine yo oke sing lemu-lemu kuwi. Pengajian. Wonten mriki tembunge we pengajian saka tembung barang aji. Barang aji niku barang sing mulya. Barang sing mulya disinaoni jenenge dikaji. Sebab eneng kene sing kaji ki wong akeh pramila dienengke pengajian. Berarti wonten mriki mengke nyinaoni barang aji sing hubungane karo ruwahan. Asline ruwahan niku kan mulane sak ban ning para wali nyebutke ruwah. Ruwahan wonten mriki diwontenke doa bersama. Hubungane napa? Wulan wonten mriki wulan Sakban kok tembunge ruwah, sangka tembung ruhun. Asline sangka tembung ruh. Awake dhewe setiap wulan Sakban kon kelingan ruh, kon kelingan nyawa. Lah nyawane sapa? Sing dadi lantaran kedadehane awake dhewe ya iku wong tuwane. Ya awake dhewe. Kedadiane awake dhewe lak sangka wong tuwane. Lah wong tuwane wis ra ono, awake dhewe kon kelingan berarti kirim donga. Kaya sing didhawuhne wonten kitab roh, adzalu mayuhda ilal mayyiti asodaqatu. Utama-utamane perkara sing dihadiahke marang wong mati kuwi sodaqah. Nomor loro waqiraatul Quran lan wacan Al Quran. Wal istighfaru lahu lan ndongake marang jenazah utawa mayit. Wal hajju lahu lan ibadah haji sing ganjarane dikentunke dateng mayit. Eneng patang perkara sing diarep-arep iso keneng kanggo kirim donga. Mungkin nek wonten dawuh Kanjeng Nabi teng Sayyidina Ali, ya Ali tasaddaq ala mautakum fa innallaha qad wakala yakmiluna ilaihi, ngoten iki kok. Nek dawuh, lha kowe gak gelem sinau. Luwe-luwe malah zaman saiki jare wong mati iki ya wis mati, rasa dadak di dongake, mati ya wis mati. Oh, lha kowe ora ngrasakne kok. Lho nggih lho, ampun sembrono lho jenengan. Awake dhewe niki dibimbing dening Kanjeng Nabi, asline wong mati kuwi jek urip gur awake dhewe ora ngerti. Lah buktine urip ketika masuk alam, ketika masuk lokasi kubur, Kanjeng Nabi bimbing, assalamualaikum ya ahlat diyar minal muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat fa insallahu lahiku bikum. Insya Allah aku ya bakal ketemu kowe, berarti awake dhewe ya bakal mati. Mati niku. Lah wonten mriki kenging napa kok awake dhewe kintun donga niki mengke bahasane ya jenenge ruwan kan ya Jawa. Pramila niki mengke teko jam 1. Lah nek gak betah muli sik ya ora apa-apa. Ten mriki. Kirim donga. Lah wonten mriki disebutke ya ahli tasodak utawa adzaluma yuda ilal mayyiti sodaqah. Pokok pertama awake dhewe nek kirim donga niku gawa sodaqah. Sodaqah niku basa Arab. Basa Arab, basa Jawane weweh, eke-eke, menehi, maringi. Kuwi jenenge sodaqah. Pramila, wonten mriki disebut ruwahan saka tembung ruhun, arwahun. Niku para wali mangertosi kawontenan teng alam Jawa khususe wong iku ora padha kelingan karo wong tuwane. Maksude piye? Iduwe bapak, bapak duwe mbah, mbah duwe buyut, buyut duwe canggah. Ngono kuwi kon neko iki wis bingung, pedhot dalan. Saniki le bocah-bocah niku mang tekoki. Ibu jenis apa dok? Pariyati. Bapak jenis apa? Pak Parjo. Lah mbahmu jenis apa? Mbah Daryo. Lah buyutmu jenis apa? Mbah. Orang ngerti. Pramila para wali ngerteni dawuhe Kanjeng Nabi kon ngenengke sedekah sing dikirimke wong mati. Awake dhewe gak ngerti kok.
pun kalau tak tangklet canggahin jenengan ngonten enten sing ngertos langge jenengan kagungan bapak ibu ngerti jenenge nek mbah ijek ngerti jenenge teko buyut wiwi lo kadang wis ora ngerti pramila para wali kepengin umat eneng tanah Jawa khususe wong Islam niku gen kirim donga senajan ora ngerti jenenge dienengke ruwahan niku se-Jawa ngawontenaken sedekah kanggo arwah. Pramila nek wong kondangan nate kondangan mboten. Nah iki rungokno, kowe nek gelem kondangan ku tak jlentrehke, ini nek gak gelem kondangan meneng wae. Aja ngomong nek wong Jawa jarene salah, aja ngomong nek Jawa jare kleru, aja ngomong jare nek Jawa iku musyrik. Nek kowe gak nggawa menengo. Nek kowe gak gunake menengo. Belum tentu sing mbok lakoni becik, belum tentu sing mbok lakoni utama, sing mbok elek-elek belum tentu elek, kadang sing mbok elek-elek malah lakon becik. Pramila Gusti Allah nurunke asa antakrahu sayan khair lakum wa asa tuhibbu sayan sarul lakum, perkara sing mbok anggap apik jebule malah elek, sing mbok anggap elek jebule malah apik. Pramila wong Islam mok ngelek-ngelek siji lan sijine berarti Islame ning penyak wonge ning penyakite. Pun, wong Islam kok ijek seneng ngelek-ngelek ngino nacat, langkung-langkung zaman sani kok ngafirke musyrike, berarti wong ijek ning penyakite. Gee ning bimbingan wong alim ulama, para kiai bimbingane dadi wong Islam kok nacat ngino ngelek iki gee ning kok. Bahkan wong sing ngelek iku kudu diapi. Kula bacut kinten ruwah. Niki nek kondangan niku nyun sewu sekedhik kula cuplik. Nalika awake dhewe kirim donga para arwah wis gak roh. Sebute jenenge sapa? Nek mboke ngerti, pake ngerti, mbae ngerti. Leh ngujubno, leh ngikrarno. Ujub niku saka tembung ora kok pamer, saka tembung ajaba. Panyuwun muga-muga diijabahi karo Gusti Allah. Nggih mang mirang rungokne mengke lak njaluke karo Gusti Allah. Niki dintene napa sesuk? Kemis. Wis apa paing? Nah, wulane apa? Ruwah. Dene wontenipun dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 taun 8 Windu sekawan wuku 3 dasa kapethik wonten ing dinten Kemis paing wulan ruwah. Punika dipun luhuraken dipun bekteni kangge ngentun sedaya leluhur ingkang sampun sumare salebetipun kubur. Leluhur ingkang tebih ingkang celak ingkang sepuh ingkang anem kakung estri ageng alit ingkang kedawan sekar lan boten kedawan sekar sedaya dipun kintun donga mugi-mugi anggenipun sumare salebetipun kubur tansah pinaringan jembar padang kuburipun katebih nonerakanipun kalebet no suwarganipun niki serta sak ngajengipun nggih yo dungane lho ngene iki sing sepuh yo rong karuang nek iso ngono ya kemati. Nun. Niki lek kirim donga ora arwah sing adoh cedhak tuwek enom gedhe cilik sing ketiban sekar utawa ora ketiban sekar, sing disekar utawa ora sing disekar dikentun donga. Lah sapa? Ya ahli waris awake dhewe. Lah sing ngerti sapa? Ya Gusti, Gusti Allah. Contoh mawon, sanggo Indonesia bantuan nyang mojo, nyang Banyudono. Gur dijujukne Pak RT Banyudono entuk kabeh sebab termasuk masyarakat Banyudono. Lah nek sedaya leluhur ahli warisku, berarti ahli waris kabeh wis didumi karo Gusti Allah. Niku donga. Pramila kula lan panjenengan niku wong Jawa niku aslinipun ngilmu Jawa niku ayat oyote ngilmu Jawa, ayat oyote ngilmu Jawa, ayat songko Arab nelolor nyang Jawa dadi ngilmu sing digawa para wali. Dadi kondangan. Nah awake dhewe usume kondangan wonten iki kan kirim donga niku sedekah. Jadi sedekah niki ganjarane ya iso teko wong mati. Apa iya? Wong e ning kuburan wis bar ya bar.
wis pedhot wong mati wis gak iso, wong urus gak iso. Wong mati iki ya wis mati, ora usah kirimi donga. Pramila eneng wong tuane dhewe gur dihuruki tinggal mulih tanduri serapah. Aja sembrono. Kapan eneng wong serapah niku telon, singkong niku. Kapan kok ana wong wong tuane wis ninggal tek ora didongakne utawa ora secara syariat nek awake dhewe lak nyekar. Niku nyekar yo ning dalil ning Kanjeng Nabi nggawa papah kurma niku. Niku mangeling-eling ora iso ayem. Pun mangeling-eling ora iso ayem. Wis. Mbok jare ngibadah kaya ngapa lak entuk elek-elek saka tangga teparo. Gak mulya pokoke. Uripe iki selalu banyak fitnah. Niki emang ngeling-eling mengke rasa nuding nih mang titeni mawon. Anak kok gak gelem ndongake wong tuwa khususipun niku mengke uripe niku lak ya ngono. Ora iso ora pa iso ora iso ayem. Lah ngopo lemah bagiane wong sing ketinggalane wong tuwa gelem ngenggoni gur kon ndongake ora patek gelem. Niku kula lan panjenengan ngatos-ngatos. Pramila sampai Kanjeng Nabi dawuh supaya awake dhewe gelem soda, soda kok ganjarane dikekne tiyang ka pundhut. Lho piye teko? Teko sing negake sapa? Malaikat. Lho buktine contone mawon ngeten. Jenengan tulis WA. Nggih to? Nulis WA niku jenengan kirimke nyang grup. Sing nekake WA ne grup teng grup sinten? Sinyal to? Sinyal karo paketan to? Eneng sinyale ya eneng paket tane. Lah sing nekake ya panjenengan moto, foto-foto ni foto. Kula jenengan lak wau moto kula tek nenten. Terus jenengan kan tulis pengajian, guys, ngono ta kamu. Terus mbok kir. Engko tak bagi Kang, tenang wae sik Kang. Lak ngono to, terus mbok kirimke to, teko to. Sing nekake sapa? Sinyal. Lah wae dhewe donga sing nekake sapa? Malaikat niku pun bukti nyata kok. Gusti Allah niku pun paling gambaran teko sing nekake malaikat ora ketok ning ana. Niku bukti nyata awake dhewe kirim donga. Lha donga dikirimke awake dhewe ya ora entuk, ijik ngono neh. Contoh mawon sedekah utawa bacaan Fatihah, Yasin, tahlil dikirimke. Lha wis mbok kirimke kok ya ora bagian. Kuwi lak penemune wong sing bodho. Nek wong sing pinter ngerti dunung niki. Awake dhewe mang kasmoto jekrek dipoto, kula dipoto, terus tak kirimke nyang grup. Sak grup niku isine wong 50. Wong 50 iki kabeh keduman gambar padha kabeh. Gambar siji tak kirimke 50 sing nyemplung grup padha entuk gambar. Lah gambar sing tak kirimke nggon aku ya ora ilang. Niku pun gambaran Fatihah, sedekah, bacaan Al-Qur'an dikirimke wong pira wae iso tekan ning awake dhewe sing dikirimke ora kok terus awake dhewe gak kebagian ijek utuh. Rodok masuk akal mboten? Lah dadi gen rodok paham. Dipeh dikirimke ngurus entek kuwi lak hitungan matematika. Duwe siji dikeke siji entek. Nenek yang dua siji dikeke wong seket malah ije utoh gambar yang jenengan itu ini HP ini aku kirim dungo berami awake dhewe ini aku dueling karo sing gawe urip awake dhewe bakale mati awake dhewe nek wis mati sing diarep-arep dungo berami lo ten mriki ayo le eling mati ya le bakale mati ling eling sira menungso sing main ki iki kuwi karo bas kuwi meneng lak penak yo iso ora lho kowe kuwi aku tak ngombe lah kok malah ngerti aku ora wis kujur kujur gak iso. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah.
latihan yang guna arep tanggapan trok ngono lawate nggih. Oh lho lajengne. Lho nggih, ya wong mati niku butuh kirim dikirimi donga. Sampai para wali tetembungan ruwahan niku sangka tembung roh gen kelingan marang sesepuh awake dhewe. Ngilmune Jawa niku ora lepas sangka ngilmu agama. Nek wonten tetembungan ayat oyote ngilmu Jawa. Napa mawon sing kelampah enten tanah Jawa niku mengku kaweruh ngilingke marang awake dhewe. Kula bahas setunggalan setunggal. Nomor siji, awake dhewe nek ngendelok utawa ngerti nalika eneng wong mati arep digawa nyang sarean. Kaya enten mriki biasane tesih nek mriki nek eneng wong mati jek nggo payung ngono kae. Iya piye? Rungokne, mriki nek eneng wong mati jek nggo payung. Nah, ngono ya. Iki nek enten wong mati niku jek sing urip nggo payung dadak ngono. Masih bener Pak D jek nggowo maksude. Ngarep dhewe sawur, nggih napa mboten? Tak jlentrene sak kondangane engko gen gamblang. Nomor ngarep dhewe sawur, bar niku napa? Tombak ules, bar tombak ules. Payung, song-song meng dupa. Dupa niku sangka tembung bukur niku sing diobong. Terus wis pertama nalika wong arep diangkatke biasane wong wedok-wedok kae nggawa kreweng apa amohe apa kae apa sing digepuk kae apa kendi eneng sing digepuk kendi arep mangkat kae lho kreweng amoh apa jeneng kuali amoh ogak-ogak nglakoni gak enek berarti terus aslinya tak jelian terakhir sih nek enek wong arep mangkat di jenazah kayak mangkat biasane wong iku nggawa tetembungan kuali amoh niku pun gambaran nek jenengan kendi napa niku wau kuali amoh maune kuali niku asale sangka lemah dibentuk wujud dadi kuali lah keneng digi godok, keneng digi masak, keneng digi opo-opo ning suwe dienggoke sidane rusak oso wis rusak, nek wis rusak wong lemah bakal kuali songko lemah bakal balik nyang lemah meneh pramilo digebukke piur kowe kendi utawa kuali kowe iki dhisik songko lemah wis dibentuk api, wis kowe dhisik kanggo manfaat okeh ning iki awakmu rusak
awakmu itu wis rusak, wis bolong, wis bedet, wis pencah. Pramila kowe kudu balik nyang lemah meneh piyu. Niku ngelingke awake dhewe sangga Gusti Allah bakal balik nyang Gusti Allah. Nomor loro, kadang ini sing nyapu barang disaponi. Ngono kuwi ya sing wong gak patek paham ngono ya nyalahno. Kadang mengke ngaten, kadang ya ngono kuwi kok kae disapu niku namung tembung sanepan. Sing disapu niku biasane dalan utawa papan gen resik. Pangajapanipune leh sowan marang ngersane Gusti Allah pinari ngono dalan ingkang padhang, dalan ingkang resik. Sing sehingga anggenipun sowan katampi wonten ngersanipun Gusti Allah. Wonten mriku enten sing jenenge dupa, sing diobong. Niku naminipun buhur, asline wong Jawa nyebute gondo arum. Niku diobong ambune wangi, asline sing pokok kayu garu. Ning wong Jawa kok arep tuku guys kayu garu saka ngendi? Duwite sapa? Pramila wong Jawa duwe gondo arum sing disebutke menyan. Kateges gondo arum niku innallaha yuhibbul thayyibun. Gusti Allah niku seneng wangen-wangen. Nek dikeki wangen-wangen nek secara cair, contone kaya ngene-ngene iki iku sing cair, nek sing diobong jenenge buhur, ambune wangi, perlune malaikat-malaikat Gusti Allah gen padha ndongake nyang jenazah. Terus sak basute eneng kono eneng jenenge tombak ules. Tombak niku maknane gaman, ules niku sing dibungkus, pramila gaman sing dibungkus, gaman pramila tombak ules mesti digawa eneng ngarepe jenazah, ora eneng burine, mesti eneng ngarepe, mesti cacahe 5 7 utawa luweh akeh. Niku mengku kaweruh gaman, awake dhewe niku keyakin gaman matine gowo iman sing dibungkus eneng atine. Pramila nek arep kapnek ajeng diangkatke niku sae nggih ngono kae lho penyaksian. Lah wong Jawa para wali kurangi apa? Arep mbok owah-owah. Arep gawe dhewe sing para wali lho Sunan Kalijaga sak kanca duwe tembung kaweruh ngilmu, tembung sanepan iso digawa wong sak Jawa kabeh. Iso dinut wong sak Jawa kabeh. Lah kowe arep gawe apa? Wong sak RTW ora anut kowe kok arep neko-neko. Lah wong bojone ora anut jenengan kok arep neko-neko. Warga panutan wong bojone we ora manut karo sing lanang kok sing lanang arep kakian tembung kan gue panut panutan gitu. Wong lanangnya biasanya peti karo wong wedok apa wong wedok peti karo wong lanang nggih ini tak jauh-jauh ini tak jelentreh sik engko nek wis ya engko pokoke mburi ya sing penting betah linggoh joge dikoki neh mbur banyu putih apa kopi. Nah, wonten mriku terus eneng payung. Niku wau, tombak ules niku wau gaman gawa iman sing dibungkus eneng atine kanthi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Eneng kono eneng payung, mbok goleki dawuhe ora ana. Niku ngilmu sing mengku kaweruh kanggo pemikiran awake dhewe isone Islam nyemplung ning tanah Jawa. Kuwi jenenge adatun kebiasaan dilakoni, kebiasaan kebiasaan dilakoni. Engko nek wis dilakoni gen mengku ngilmu kaya to payung kuwi mau. Payung niku diblegroke nek panas ora kepanasan, nek udan ora kodanan. Niku mesti ditemplekke ning nggon bandoso utawa terbelok. Manggone ya ora ngarep dhewe ya ora mburi dhewe. Niku gambaran anak putune padha eneng mburi, payunge ditemplekke. Payung niku umpama muni wong tembung sanepan he anak putu. Senajan bapakmu iku lho wis ora ana. Bapakmu iku wis sowan karo sing kuwasa. Kowe anak putu tetep wae dadi payung kaya aku kang tansah ngayomi, kang tansah mayungi marang wong tua senajan wong tua wis ora ana. Pramila kowe anak putu senajan bapakmu iku wis ora ana, tetep ayomono. Wong Jawa duwe tembung mendem jero mikul dhuwur, ora kaya wong masyarakat Banyudana bae wis mati malah diutik-utik. Iki gara-gara yang baik dhisik lha nek baike duwe warisan dang bener ya ora dadi kaya ngene iki. Malahan sing disalahke malah bae sing wis mati.
mayu ngono ngayom, ngayom ngono lah mayu ngayom kanthi donga nggo mburi manggone. Terus bar niku wonten ngarep enten sing jenenge sawur. Wong Jawa niku mboten ngawur, para wali niku mboten ngawur. Sing ngawur ki gur awake dhewe kurangi kaweruh, cubuke kaweruh, ngerti perkara gak gelem angen-angen sing sehingga cangkeme ngawur. Sewu kula rada kasar. Sebab kula mboten kepengin Islam padha Islam ngelek-ngelek opah kunjungan jarine njaluki nyang setan. Nek ngerti meneh nang setan malah ngono jarine musyrik, ngono bait masuk ben neraka. Lah tek kaya suci-suci yo. Ngajine neng endi? Gurune sapa? Eneng pondok ngendi? Guru nasape sapa? Biasane wong ngono kuwi ora duwe. Biasane wong niku ngertine agama wis anyak tuwa, dadi pangkat dan untuk derajat dadi guru, ngono wis kaya iya oh. Niku ning daerah mriko, ning daerah mriki yo mbah. Lah niki lho. Daerah mriko pun mang tangkleti wis gak wani. Wong sing arep nyalahno siji lan sijine mang tangkleti. Pondokmu ning ndi? Gurumu sapa? Guru-gurumu sapa? Nasabe gurumu sapa? Lak ra duwe, jare leh maca. Paling ngaji akad pagi seminggu pisan. Halah. Seminggu pisan ning ngrungokne maca kitab rapate iso. Sing diwacawe gur Al-Qur'an niku meneh plendak-plendu tajwid rapate iso, makhraj rapate iso, sing diwaca basa Indonesiane. Guayane ya ayuhalladzina amanu, hai hey, orang-orang yang beriman, yang tidak beriman tidak, hai alah lah kok jauh menagih kaya ngelambok mana nih. Bismillahi kelawan nyebut asma Allah, ora asmane, asma berarti sebutan Allah. Ar-Rahmani kang moho walas ar-Rahim kang moho asih, isih dijelentrehke meneh. Keneng apa kok bismi ora bisma, ora bismu? Sebab eneng huruf ismun, kalimah ismun sing kepanjangan huruf ba jenenge huruf jer, ngejarake kalimah isim. Pramila bismi diwaca jer sebab kepanjangan huruf jer rupane ba ngamale ngejarake kalimah isim alamate kasro sebab isim mufrad. Ora paham mantang leti takmir jenengan sing kemaki lara roh. Nyun sewu. Awake dhewe kadang duwe ilmu agama setitik niku wae napa kaya niki penyakite awake dhewe wong Islam niku kula bacutke sawur niku wau malah teko ngendi iso rumangsani lak enak kepenak. Lha apa nek wis go serban kondang, apa nek wis go jas maju panggung kondang, apa nek wis diceluk ustaz kiai kondang, kuwi gur sandangan bali enyang amal perbu watan. Pramila salat barang niku lak engko siapne lagune. Engko lagune campursari. Tak jlentreke Jawa sih Mas. Nek Jawa biasane jarang ning tetep tak kei engko siapno. Engko ora iso. Mas. Sawur niku mong Jawa. Para wali jeneng kene niku asma kinarya, japa sawarun. Niku basa Arab maknane gambar. Hadza sawarun, kuwi gambar. Pramila wonten gambaran sing jenenge sawur niku namung gambarke. Nek sing jenenge sawur ning ngarep dhewe mesti isine beras, kuning, kembang, duit, terus apa neh? Wis. Niku namung gambaran. Sawur niku dibuat, disawurke. Wong ki nek wis mati ngarep dhewe manggone sawur. Hei ilinga wong, wong sing padha ngetutke jenazah, ilinga wong masyarakat, ilinga sekabehane. Awake dhewe niku bakal kaya mati kaya iki, sing awake dhewe diiring sing ditutke iki. Elingono eneng ngarep dhewe sawur disawurke, wonten mriku dhuwit isine. Kembang karo beras kuning. Wonten mriku dhuwit gambaran bondo donya. Bondo donya kek kaya ngapa diguaki yur gambarane duit. Bondo donya diguak napa eneng wong mati dadak digendongke sak giyebong duit. Ora eneng. Bondo donya sing nemu anakku, anak putu gak gawa.
wonten mriku werna-wernaning panganan beras kuning. Lah kok dikeki degan ora gelem. Kakung, kakung uripa ya kung tak keki kopi ora gelem. Kakung, kakung tak keki sosis ora gelem. Kakung, kakung iki eneng sok ora gelem. Werna-wernaning panganan gua wis ora kanggo. Bondo donya kaya-kaya diguak ora kang, ora kanggo. Lasing sing keri dhewe kembang niku indah, werna harum enak, berarti enak-enak ing donya. Bojo ayu tinggal, montor apik tinggal, spring bed tinggal, rondo tinggal. Niku pun gambaran gur awake dhewe kene iki gak tekan arep mikir para wali. Ngono kadang ya kemaki mulane nyun sewu. Nek jenengan gak gunake A B C kados kulan panjenengan sing gunake Jawa utawa gunake ilmu agama sing tidak lepas dari Jawa iku ra kurang-kurangger niku mengko kaweruh ngilmu kabeh. Asa wis teko kuburan plek dikubur rampung biasanya dikawani teko apa kendi? Kendi, bar kendi apa ne? Degan, ya. Degan, bar degan apa ne? Maisan, loro to kae? Apa ne sing digawangi siji? Ora, pomo degan iki diganti semangka ngono piye? Lah lumayan lho, Pak. Apa diganti apa ngono? Melon, lah lumayan. Anu Kang, iki engko degane diganti melon wae. Ngono nek bar ngubur lak ringeten, rekoso ngudi pangan bareng. Mboten. Tetep degan, tetep kendi, maisan tetep loro, sebab kuwi ngilmu. Nek wis dihuruki plek, gambarane talkin. Wong mati ora ditalkin, lho ora iso. Nyun sewu kadang dadi pemerintah desa sing ngopeni wong jenazah-jenazah ngono kuwi, ngilmune agama ya kudu mapan enak kepenak. Menalkin ora iso, ndongake wedok kok Allahu akbar lahu warhamhu abuhu anhu. Asa agek muni sampeyan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah arep dielingno ya piye, ora dielingno ya piye. Nek di gak gelem sinau asrine awake dhewe iki ya gur kemakine tok nek digagas ngono. Ora patek jegos ning kemaki. Karepe kon manggon ngarep, kudu kok ning ngarep. Nek gak dikok ning ngarep nesu. Kaya takmir-takmir ngono saiki model ya ngono kuwi. Awake dhewe masyarakate awake dhewe kan wong glidik, iya to? Wong matun, wong ngedos. Karepe ning kene ning pejabat, dek guru apa-apa didadekke takmir. Perlune awake dhewe iki wong ning wong. Jane ya roh nek kuwi ilmu agama ning pati o, ning gak iso rumangsa rumang sani apa-apa malah tak takmir. Kuwi nek usul kudu diguku, nek ra diguku nesu. Kudu ngimami, nek ra ngimami nesu. Wadan dewe, komat dewe, ngimami dewe, sebab reneng kan nyun sewu ini kula enggak kirin teng takmir nyun sewu lengge masjid sepi aja nyalahke masyarakat. Jadi pengarep niku lho nyun sewu niki takmir-takmir niku tujuane aku ya takmir dadi aku wani muni lho masjid jenengan teng kampung-kampung sepi aja nyalahne masyarakat. Swambate le piye wong dijak ibadah yang salat ora gelem. Ora gelem golek nyatine dhewe. Lah wis dadi takmir kaku kok. Kancane agek nyang nyang masjid pisane rek didengarenke. Lah ngono iki model-modele. Didengaren yang masjid kuwi nggih. Ngono. Asa nyang masjid jare wong ora dijak. Sing ngunget iki teku-teku sing kaya ngono kuwi. Yang sewu aku rada ngamuk aku. Sebab sepi masjid itu aja nyalahke masyarakat. Masyarakat jane kepengin pun mang metu teng mlambu teng masyarakat. Jane aku ya kepengin de sinau yang masjid pomo bar magrib sedilo-dilo ya gelem. Lah ning piye wong tak mirewe cangkeme kaya ngono. Tepane to de wong aku ki ya wis tetu de karepku aku ndek ki ya magriban yang masjid. Ngono ya aku sewis mulih jare didengarenke. Aku ya mesti sani isin ora mangkat arep mboyak ora salat yang masjid ya ra patheken. Lah masyarakate malah kaya ngono sehingga gak gelem nyang masjid ngantos-atos dadi takmir. Aja peh derajat aja peh pangkat. Rumangsane niki ngantos-atos awake dhewe. Gaya niku ya iya. Diimami kancane, suwe-suwe diimami
wis ngerti nek dimami balik emoh. Niki lak delok tiyang-tiyang wonten niku agama iki dienggo apa? Agama niku awake dhewe gen dadi mulya. Kuwi urung semarah sepele. Masalah takmir nek wis de Jumatan lumpuk, infak lumpuk, ora gelem laporan. Masa ditekoke duwite gawe bendahara, sidane dijileh takmir. Entek. Dadi tekoke ilang. Lah lah model, lah awake dhewe arep infak nang masjid piye? Arep infak yo mikir, alah paling dimplok takmire aku yo wegah. Wegah ngatos-atos tenan panjenengan. Rungokne sing takmir-takmir kuwi. Aja kemaki. Justru orang yang di depan masjid malah rengkono. Ayo kang kowe genten adano kowe kang imam mono. Aku rung iso Pak Wesah, kabeh yo rung iso. Aku yo pernah ngimami sak iso-iso aku sak genten kowe yo. Aku warai sik yo. Heeh. Pokoke kowe kudu iso ayo tak warai. Dadi iki wong takmir iki malah manggon duri ning nyurung masa rakat ora kok malah ngenyek-ngelek-ngelek. Kan yang mesti mbok ngoni dhewe ya. Dadi para takmir-takmir ingkang kaku monggo mengke masjide dipanggeni kiyambak nggih. Sak bendaharane, sak anggotane, monggo. Mang rameke dhewe mriku. Lho ngatos-atos niki kula enggokke riyen nggih. Yen saya buka kadang niku napa awake dhewe iki lho gur kemaki tok. Nek dijadike takmir niku ya ya ya. Nek musyawarah kudu gugu. Udah ngeten kok kita ngeten. Asa gak dinggo nesu mutung. Takmir karepe njaluk terus. Dikai 3 tahun wegah, njaluk 5 tahun. Malah takmir sok ben tak wariske nyang anakku jarene. Le model kene lho. Nyun sewu niki. Nyun sewu para takmir-takmir niku. Aja nyalahke masyarakat ibu-ibu niki yo pengin ngaji. Jadi dukung, ayo bu ngaji bu, ayo bu sholat jamaah lah enak kok penak. Lah ora kok kuwaku ne wirae Ramadan. Mun balekne wau teng sahur niku wau. Iki lho engkone. Sahur gambaran. Kan pun gak kanggo duit gak kanggo, pangan enake panganan indah donya diguwak ditinggal. Wonten mriku enten kendi degan karo maesan loro. Niku tembung sanepan kangge napa? Kangge nalkin. Nek jenengan talkin niku lak ngoten. Oh, panjenenganipun simbah dri yo. Sakmenika panjenengan pindah saking alam donya teng alam kubur lan mangertosa teng alam kubur menika nggih nyata wontenipun. Wontenipun swarga neraka siksa kubur nggih nyata wontenipun. Wontenipun syafaat nggih nyata wontenipun. Mangertosa sakmangke panjenengan bakal kedugenan malaikat kalih nggih menika malaikat munkar lan nakir. Panjenengan pun gredeg ampun gumeter sak yektosipun malaikat kalih punika sami kalih panjenengan sami-sami makhluk Gusti Allah. Lan nalika mangke badhe tanglet teng jenengan manro buka sinten pangeran ira sapa nabi ira apa agama ira ngendi kiblat ira endi imam ira sapa sedulur-sedulur sira jawaban kanthi fasih kanthi soheh. Aja gredeg, aja gumeter, aja deg-degan. Fa insyaallah kowe bakal dadi papan panggonan kasuwargan. Iku lak ditalken bajute yo jek akeh wong kene yo ora paham. Lah sing mudine ora iso basa Arab kok nalken nalken piye? Ndungon iki ana fit dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa kinan gabanar iku runut tok. Niku kelemahane awake dhewe gak iso rumangsa-rumangsani. Wonten mriku degan. He si mayit degan, aja deg-degan sira mayit nyemplung nang kubur. Kendi tekan ono perkara sing gedhi mayit yaiku asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jenenge maesan loro perkara muhsinun perkara sing bagus loro syahadat siji asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Pramila ditancepke loro kuwi eneng karepe. Nek wis bar rampung eneng nyawuk lemah diuncalke ngoten niku mriki nggih. Gitu, niko adat apa syariat? Arep jawab nek kleru, nek orang jawab yo piye? Nek wis dikubur, niko jenengan ngunsalke lemah apa langsung aleh? Ngunsalke lemah, ye, mbok ping telu apa ping pisan? Ping tiga, lah iku adate wong Jawa apa syariat agama? Aja yae ngono lho hukum kok yae. Iki biasane kok kene jarene ngono. Jarene Ustaz Kemet ngono lho lah. Wis kojo tenan iki.
adat apa syariat? Syariat. Loh nggih. Nomor 1 mengke buka kitab wonten mriku azkar. Kitab azkar niku mengke enten. Lajeng nek mboten kitab Durusul Fiqhiyah juz 4. Lho nek ngaji ki roh dalile, nek ora ngaji berkemaki-kemaki kaya sing takmir-takmir kono-kono niku. Enek kene-kene gak eneng sing kono-kono niku. Niku ngoten. Asline niku syariat Bu. Dawuh saking langsung Kanjeng Nabi. Nomor 1 dicekel minha kholak. Lho, kowe iso japane ora? Lah piye? Berarti gak dijapani. Niki mengke enten jeneng sinuman utawa Pak RT niku mengke diusulne nek ora ya nggawa duwite dhewe gawe MMT ukurane rodok cilik wae. Dungane nguncalke lemah. Ngono. Dikone kuburan, plek. Koki telung telu apa papat ngono, pojok-pojokan sing tulisane jelas. Nomor 1 minha kholak nakum, nomor 2 wa fiha nu'i dukum, nomor 3 wa minha nukhrijukum tarotan ukhra. Niku awake dhewe mengko ngerti jopone ning tulisen nggo basa Indonesia minha ngono. Nek mbok tulis Arab wonten mriki mengke tiyang Banyudana ora iso maca. Jelenane. Age arep mlebu lawang kuburan ditulisi assalamualaikum ya alat diyar utawa alal kubur minal muslimin wal muslimat fa insyaallah lahikum bikum ditancepke plek engko eneng kono tancepke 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 sing bacaan telu iku mau. Carane syariat ki ngono nek kon ngapalke ora iso. Gumun ki ya wong wedok ngono kuwi. Nek kon ngapalke donga ora pati o. Nek ijek model sak ijek lah sak mene-mene iki rada nom-nom ngono kuwi. Nek kon nyetel dangdut ngono. Tangan di atas. 1 2 3. Ngono kae ya apal lho. 4 5 6 7 8. Geleng kepala. 1 2 3 4 5 6 7 8. Pinggul digoyang. 1 2. Ngono ya apal. Kon donga ping 3 ya ono ya ora apal. Ling-ling, kene yo sing senam ngono kuwi. Lah bojomu pegawe apa? Kowe iki jane ra butuh senam. Nek kowe ki esuk cekat-ceket nyambut gawe ndang apa gawehane, ora sah butuh senam sehat. Lah ora tangi jenggelek mripate HP. Sing lanang lho ngedos plelak lelek, sing wedok iya nyanti yo senam. Gayamu ora mesakne wong lanang. Delok wong lanang nganti ireng-ireng kabeh kaya ngono. Kowe iki ora mikir sedidik-sedidik ngono-ngono. Leng pak ewe neng kono mangkuli ngedos leng mangkuli puar itu iya sing wedok jam 4 kaya tangan di atas. 1 2 lah ya pak awak itu kena yang kering yang diparani nih kaya ini aslinya dirasa-rasa kaya ngono pak nek arep diloroi salah tompo nek ora diloroi kok kadang gawe keloro loro ya pak tenang. Mulane delok ah sing apa enek wong lanang tik glowing ngono ra eneng. Iki sangke mikir wong wedok-wedok sing kolae ra pati ngono iki mah. Nek senam ning nggon gedung ngene ngopo nyelehek mesane wong lanang-lanang. Wong lanang-lanang lho wis duwe bojo kaya ngopo nek ijek nek ngerti wong ayu ijek pengin rungokno. Kowe iki kaya ngono kok. Gayamu duandan mleher bringisan asa wis bringisan dipoto aku tak tekok demang sing udah status foto mong sapa eneng nggon foto dipoto plek ngono ke terus niatmu apa niatmu apa gen ngerti wong liya mbok pamerno padahal kowe wis duwe anak wis duwe
bojo. Lah kowe iki malah dandan sing ayu gemati nyang bojo. Kuwi luweh utama tinimbang selfie dandan mbok pamerke nyang tangga. Terus rumangsamu nek wis didelok ayu kondang. Lah nek sing delok kanca-kancamu wedok to gak popo. Lah nek sing delok kanca-kanca lanang, tangga, sing delok Pak RT. Lah ngono nek Pak RT nganti ngerti Mae Dewi selfian ya. Pak RT ya mesti. Iya Mae Dewi iki malah ayu bener. Minggu kudu perkara sepele. Pak RT ya wis duwe garwa, wis duwe putra, Mae Dewi ya wis duwe garwa, duwe putra. Ning sembronone Mae Dewi pasang foto saenggon, enggon. Sidane Pak RT wong ngerti wong ayo. Cie cie. Ngatos-atos lho niki. Sidane nopo niku wong lanang, pramila sing rayi niku wae. Pon awake dhewe, Pak. Langkung-langkung wong sing senam-senam niku lah biasane sing senam iki biasane nggawa nopo? Baju dawa apa? Ake-ake wong senam niku nggawane rodok singset minal mbetheteti wal montoki. Ya ora. Lah saiki Pak awake dhewe bener ya arep dolan rono arep mangkat ngerti wong senam kira-kira baco dolan apa ndelok ndelok wis sak rungokno Bu rungokno iki engko wong lanang kuwi nek wis ndelok polahe wong wedok engko mesti yo ndelok plek biyo biyo lae lae ijak ditambahi lho niku lho. Niku mungkin nek wis anyak hubungane lewat HP pramila agamane mengko nek gak kuat awake dhewe tangga karo tangga bubrah rebutan bojo. Kene ya nang model ngono kuwi. Tutuk-tutukno kowe. Kudungan bengisan blenger gerbo arep mbok pamerke. Jenengan pamer dandan ayu arep pengajian. Jelas sing ngene ngarep aku ngerti kowe ayu blenger. Lah nek aku nganti jatuh cinta nyang kowe, kowe gelem tanggung jawab. Lah iya. Awe gelem tanggung jawab. Sembrono wong ki biasa wae pramila bojo kula niku anggere nyandi-nyandi stok penyediane kudungan blusukan. Bu, mangkat. Siap, Pak. Blusuk. Ngono. Nek ora kowe bedirene sampai di bros kene dingene cuwen wong ngawur bojone we nyuprus wong sawur tanggane yo ngidap-ngidap wong wedok rungokne nyang bojo iki gemati ora bu nyang wong wedok gemati ora gemati tau diamu tau kadang iya ngono jenengan karo tangga niku basa napa mboten tangga jenengan nek nyang Pakde Pakde Larmin Pakde Larto nggo Dik pinarak Dik teng pundi Dik basa ning nyang tangga we mlipire kaya ngono padahal tangga iki ora tau ngekeki sangune anake dhewe ora tau ngekeki apa-apane dhewe butuh ya ora tau ngekeki utang we kadang ora dikeki ning bojone dhewe sing nyambut gawe saben dina keke bojone kanggo jajan anake kuwi we kadang ora basa apa nyang wong lanang nguyap nyang wong lanang mamah ngatos-atos Bu penak rondo apa penak di bojo banter penak rondo penak bojo nek wong lanang ora tate koyo wong lanang nek wong lanang si rondo kok ngawur ae yo penak wong lanang penak di bojo apa rondo di bojo pramila jenengan di bojo iku digemateni gemati esok gemati pas sarapan sih Pak dadi wong wedok niku dadi ana apa dadi jejeke pikire wong lanang
iso gawe jejeke pikire wong lanang. Apa gawean awor nyang apa nyang sawah niki sawah mbok sawah napa mboten sawah apa toko sawah mamane adalah tandur orang patek urip mamane ngono ya dikeki semangat lha malah nandur patek urip bilang kene to Pak wong ya sing penting diopeni ngoprayo ning liyane kuwi jeneng iki gawe semangate wong lanang ora sing lanang mbek wedok mangkat nyang sawah sing lanang ning ngarep wis malah tandurane wong elek kaya ngene randang urip-urip salahe wong kadene ngweyel dhisik kon marokne ra gelem rasane malah wongkel kaya ngene malah diuneni pramila wong lanang niku mati sik tinimbang wong wedok nek niku yen sewu kadang pramila kebanyakan kan rondo saiki mulane eling-eling ku nek gak percaya kowe iki pisan-pisan ki awura rondo jagungan sekesuk ngono teko o Dek, ngono kuwi asine penak rondo apa penak ndek bojone, Dek? Nek aku nuduh aku sak aku iki rondo wis 3 taun iki no penak ndek bojo tenan yo. Aku nu getune yo dhisik ra tak sia-sia jaman semono. Aku kelingane tak sentake ngono kae. Saiki aku nyang sawah dhewe apa-apa dhewe. Dhisik ngono yo digonceng, aku jek kelingane yo yo lak loro-loro. Lah wong awormu awor wong senam bae kaya yak-yak o. Lah wong di derajat pangkat lah kowe arep nututi ya mesake bojomu. Lah bojo nyang sawah glidhik 80.000 sedina nganti ngetiyu kok. Urung tuku skin care-mu, bengesmu, jajane anakmu, wardahmu, wong wedok iki kakehan ragat. Wong iki jadi bantah, pengen ayu ya ragat jek ngono. Mungkin nek wis ayu rasa diragati ya ayu. Nek dadak diragati berarti ya elek. Sepeda motor iku nek diragati berarti rusak apa apik? Lah iya, nek wis gak ragat berarti ya apik. Berarti nek wong wedok butuh ragat berarti wong wedok elek. Nek ngono sewu. Jane ya karepe ngono, Mas, rene ya piye. Nah niki lah. Lah awake dhewe to niki mulo balekke teng Jawa wau. Dadi apa penemune para wali niku ndadekke ngilmu ora gerang-geranger. Lah supaya awake dhewe niku pikantuk kamul yan pramila sinau ngilmu agama engko gen ayem ten tentrem ora gampang kepencut bojone tangga eling-eling Mas. Eling-eling iki. Kok jenengan wis duwe bojo? Kok eneng rondo utawa wong wis duwe bojo kok ijek seneng jenengan kepengin cedak jenengan sing jenengan malah jatuh cinta niku wong wedok sing wis duwe bojo utawa rondo ning jenengan wis duwe bojo wis duwe anak kok ijek disenengi wong wedok sing wis omah-omah utawa ora omah-omah kuwi gur arep ngorot-ngorot rungokno ngorot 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 iki wong wedok njaluk duit weng titenono lak ngrogoti halala la wong kur gaweanmu ngedhos e karep selingkuh pedhot-pedhot kudungmu pedhot-pedhot kudungmu ala wong sing selae karo polosek we ra wani kok sing pak polisi we ra wani golek bojone kok la sing kowe halala la wong arep bendine karep wani golek bojone gayamu ya jajak ana nyen sewu niki awake dhewe dadi nah niki dadi awake dhewe niku wau kula nyen sewu dadi awake dhewe wong lanang niku wau nek iku abang ning wong wedok kaya seneng kali jenengan wong omah-omah berarti wong wedok niku prinsipe guru wong arep ngorot-ngorot guru arep njaluk bondo dunyane tok entek Mas entek sapi kadol wedhus kadol sepeda lho mbok gadekno iki pramila nyen sewu wedok sing wis dibujuk diopeni sing becik sing lanang ya semono uga sing rondo ngarep-ngarep ndang entuk judu ning ora bojone wong liya lho dadi urip mulai ayem ngilmu agama dadi supaya awake dhewe ngerti nek kirim donga ngerti nek donga teko niku nyinaoni ngilmu agama pramila para wali duwe tembang sing digawe tembung supaya awake dhewe mulya urip putih baleni
tak. Turi putih ditandur ditandur neng kebon aku. Kesuwen ono nek pas takke duit nggo ono celere tiba nyemplung kurang sithik pisan kas jarikan lho ya rungu delokan tanganku mbok engko njaluk dhuwit pira mbok kira kembang orang gowo. Ya. Godom ya. Sing nutuk kowe mek kowe, ngono nek iso jebuk keki wong nutuk mek kowe kok. Ya, ya. Tanpa nono. Latihan sing sregep nggih. Kelas pinten? 6. Kelas 6. Suben mondok nggih. Insyaallah. Nonan nek dadi bocah sing mulya. Nek melok-melok ya vokale itu terus malah dadi. Yo jembok jak dolan wae, lembok jak blayang wae. Ngono iki jak ngaji opo piye ngono malah blayang wae. Lah kowe ndek ipit-pitan kae nyandi. Lah nyang ngene yang kaya payu-payu wae. Nanti ayo turi putih. Turi putih, turi putih di tanah. Dari agomo setunggal kula jlentrehke melih seprapat jam kudu rampung ning asline satu pertemuan kondangan niku saka tembung sodakowan wong Jawa ngarani wilujengan utawa slametan pramila tembunge slametan slamet sing dikirimi donga lan slamet sing kirim donga. Pramila wonten mriku naminipun diujubno utawa diikrarno nika intine donga. Conto mengke mang semak sing digawe utawa sing kirim donga Bapa Padma contoh mawon. Wonten mriki sing sepuh biasanya sing ujubne sing sepuh to nika. Sing sepuh wis anyak mlumpuk kabeh, dikei sego sak lawohe gedang saandahane sing bae sing ujubne teko nuwun. Monggo Mbah Pinara, agak dilenggah Pinara Mbah. Anu niku kopine unjuk riyen Mbah, mboten napa-napa damel anget-anget. Ya, Nduk. Ngapunten Mbah, nyuwun mang ikrarke niki ajeng ruwahan. Kirim leluhur pamane. Niku pertama. Sing sepuh niku ngujubne utawa ngikrarke. Toto kromone wong tua jaman disik niku wis ketoto. Gini Mbah Padma sing digawe niki. Pertama plek agek arep muni. Nuwun kalilanono kawula matur dumateng para bapak-bapak dalasan ibu-ibu sedaya ingkang sampun katulan lenggan wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Padma sak keluarga.
Bilih panjenengan dalasan kula dipun suni berkapan donga ganyekseni anggenipun ngawontenaken wilujengan jangkep utawi sodakuan punika hajatipun kentun donga dumateng sedaya leluhur ahli waris keluarganipun Bapak Patmo ingkang sampun sumare salebetipun kubur mugi tansah pinaringan jembar padang kuburipun katebihna nerakanipun kalebetna swarganipun niki serta sak ngajingipun. Dene wontenipun dinten pitu pekenan gangsal sasi rolas taun 8 windu sekawan wuku 3 dasa kapethik wonten ing dinten Kemis Pahing wulan Ruwah. Punika dipun luhuraken dipun bekteni kangge nyintun sedaya leluhur ingkang sampun sumanis salebetipun kubur. Leluhur saking keluarganipun Simbah Patmo ingkang sepuh anem kakung estri ageng alit ingkang kedawan sekalan boten kedawan sekar sedayanipun kintun donga mugi-mugi anggenipun sumanis salebetipun kubur tansah pinaringan jembar padang kuburipun katebihna nerakanipun kalebetna swarganipun niki serta sak ngajengipun. Dene wontenipun sekolah suci lembaran uduk sak prantosipun punika ngabekti ngluhuraken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa putra sahabat sekawan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali ugi para tabi'in tabi'in serta wayah rasul Gusti Hasan Husain. Sedayanipun luhuraken dipun bekteni kanthi berkahipun Kanjeng Nabi sedaya leluhur ingkang sampun sumanis salebetipun kubur mugi tansah kadhawuh umatipun Kanjeng Nabi Muhammad salajengipun Gusti Allah tansah maringaken jembar padang kuburipun katebihna nerakanipun kalebetna swarganipun niki serta sak ngajengipun. Gur nek wong Jawa niku ngilmune lak gur swara nyang swara ora iso ditulis. Dhisik wong Jawa ora paham agama, sing saiki kaya-kaya sinau agama ya ora paham Jawa. Lah nek dhisik ya mulakan dangken Nabi Muhammad serta tabi-tabi rasul, wayah rasul Gusti Hasan Husain. Ngono kae lho sing wong tuwek-tuwek kae. Ya aja mbok salahno. Aja mbok salahno. Lho wong tuwa niku ning tak bacutke sik mawon kutimbang gak rampung. Bar niku sekul wau kahormat dateng Kanjeng Nabi sahabat sekawan wayah rasul wayah niku napa putu Sayyid Hasan karo Sayyid Husain kanthi berkahipun sedaya leluhur didhaku umatipun Kanjeng Nabi medun golong. Dene wontenipun golong sacupit punika ngabekti luhuraken dumateng sesepuh lami Nabi Adam, sesepuh pini sepuh cikal bakal ingkang nyithak dukuh banyu dono, sedayanipun luhuraken dipun bekteni ugi dipun kentuni donga kanthi berkahipun mugi sedaya leluhur ingkang sampun sumare salebetipun kubur tansah pinaringan jembar padang kuburipun katebihna nerakanipun kalebetna swarganipun niki serta sak ngajengipun. Donga nek katebihna neraka kalebetna suwar go asahan engko nek dijelentrehke asahan iki piye ya enten dene wontenipun asahan punika kangge ngesur bumi suci benggang ngesur niku ngesur bumi suci ingkang dipun sarai sedaya leluhur ahli waris keluarganipun Bapak Patmo sageta benggang jembar wiyar padang ugi luhuraken dumateng malaikat ingkang dados pendherekipun malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Munkar, Nakir sedayanipun luhuraken dipun bekteni kanthi berkahipun pandunganipun para malaikat sedaya leluhur ingkang sampun sumare salebetipun kubur tansah pinaringan jembar padang kuburipun katambahna ganjaranipun kasudhutusanipun katebihna nerakanipun kalebetna swargani pun niki serta sak ngajengipun. Dene wontenipun pisang ayu tangkep punika ngabekti luhuraken dumateng Siti Fatimah. Gak lepas saka agama Islam. Siti Fatimah ingkang dados pendherek estri keluarganipun Bapak Patmo kanthi berkahipun mugi Gusti tansah gampilake anggenipun pados sandang teduh sageta ngurakapi sak keluarganipun rinten sodalunipun boten wonten rubida punapa-punapa niki serta sak ngajengipun. Kudu mau kabeh. Luhuraken malih dumateng Baginda Khidir ingkang sampun dipun paringi nguasani toya lan wontenipun tumbasan peken punika ngabekti luhuraken dumateng Nabi Sulaiman ingkang Gusti ingkang nguasani ron lan tetukulan kajeng rencek godhong sak suwek kajeng sak ceklek sedaya ingkang damel prabot mirantos wilujengan kentun donga dumateng rohipun sedaya leluhur ingkang sampun sumanis salebetipun kubur wonten klentak-klentunipun keluarganipun Bapak Patmo sak keluarga
Mugi Gusti tansah paring pangapuran, sak lajengipun keluarganipun tansah manggih kawilujengan keayeman, manggih seger kewarasan gampil lajengipun pados sandang teduh, rinten sadalunipun boten wonten alangan setunggal punapa-punapa niki serta sak ngajengipun. Ngluhuraken malih dumateng Baginda Ilyas. Nek wong Jawa lah, ngluhuraken malih dumateng Baginda Kilir. Ngono kae lho. Sebab gak Pak buat dereng sakit pramila jombok salah no. Terus Baginda Ilyas ngono kae. Baginda Ilyas, Nabi Ilyas, Gusti ingkang nguasani daratan, daratan ingkang dipun ambah keluarganipun Bapa Patmo sak keluarga ngalor ngidul ngetan ngulon ampun nyandung ampun nyrimpet. Sak wangsulipun Gusti tansah manggihaken keselamatan karahayon, rinten sadalunipun boten wonten alangan setunggal punapa-punapa niki serta sak ngajengipun. Dene wontenipun teblat sekawan. Teblat iku arah gangsal pancer ingkang dipun trepi griya ingkang dados pepundhenipun Bapa Patmo sageta bakuh kukuh jenjem ayem sumilak sumingkir godha rencananipun sumilak sumingkir sambikalanipun saklajengipun Gusti tansah manggihaken keluarganipun manggih kawilujengan keayeman ketentreman manggih seger kewarasan gampil anggenipun pados sandang tedha rinten sadalunipun boten wonten rubida punapa-punapa niki serta sak ngajengipun. Dene wontenipun Sangkala ingkang mapan sak lebetipun pekarangan jawinipun pekarangan sak lebetipun tritis jawinipun tritis Sangkala ingkang mapan wonten pundi papan kemawon serta wontenipun kutu-kutu walang ketoga sak lumaing bumi sak tungkeping langit sageta gesang wonten kudratipun kiyambak-kiyambak boten dadosaken Sangkala dumateng keluarganipun Bapa Patmo sak lajengipun Gusti tansah manggihaken keselamatan rinten sadalunipun boten wonten alangan setunggal punapa-punapa niki serta sak ngajengipun. Kanthi berkahipun wilujengan mugi punapa ingkang dados panyuwunipun Bapa Patmo sak keluarga tansah kaijabah dening sanipun Gusti pramila sedaya kula aturi ngamini. Bismillahirrahmanirrahim. Menawi wong tuwa, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma qabula slamet. Wana jatan mindal kisah. Ngono kae lho. Allahumma inna nas'aluka salamatan bidin wa ngapiatan bil jasadi wa ziyadatan bil ilmi barokatan bil rezeki tobatan bil maut rahmatan indal maut makepiratan badal maut iku nek wong tuwa dungane gak patek fasih ning mandi mandi lakone entuk nek saiki fasih ning kemaki ora mati. Bukti nyata nek anake dhewe 2 taun medun rewel sing digoleki sapa? Wong tuwa, mbah-mbahe kon nyuwuk. Nggih to? Kon nyuwuk dipamane ning bocah cilik lain agek 6 sasi, 7 sasi setahun, kelak nangis terus kadang rewel. Sapa sing digoleki? Lah, sidane sing teko wis diparani jare ora nggunakake Jawa kok. Gunak sing parani irkam. Irkam parani Pak Ustaz, ngapunten anak kula niku rewel men jam 8 wau dereng meneng niki mun jam 11. Parani sedane. Ngapunten nggih Pak, kula nyuwun tulung saestu le Pak niki usese Pak mung disel, disel teno kae. Lah mun njaluk tulung kok ya aku kan gak njaluk to. Mun njaluk tulung diselke ngono kae. Ning ustate iki waloh, kok kemaki gayane kaya ya-ya ngono kae. Sajek nangis di pondong ini dintrok-ntrok ini ngono kae dintrok-ntrok nganti karepe gen meneng lah irkam teko wong agek iso setitik wae kemak kemaki gayane peh diceluk us bab gayane kaya ya-ya candak batu iblek. Allahu la ilaha illallahul hayyul qayyum delalah pas ngene-ngene rada pas ngene-ngene kan didumuk batu lah mripate tidak sengaja ndelok iya gede jenenge ilang ora mandi la tak kudu sinatu wala nau iya mbok iya cek ayu iki arek lha ku ma fis samawati wa ma fil ardh gayane kok ya oh. Ditinggal wis dinteni suwi randang-randang cek sidane irkam mulih nggih mboten beres niki sawangane ya gayane mulih
sidane mboke ngomong, "Walah, Nduk, ndolah mbok diparani Mbah Pawiro kono, ngono. Barang kene ngono sing penting anak iki meneng." Sidane diparani Mbah Pawiro, "Mbah Pawiro, ngapunten Mbah niki anak kula rewel, wong diparani Pak Ustaz Irkam nggih mboten mari." Mbah Pawiro ki moro. Mbah Pawiro moro, wis ndek mangton, Nduk, leh nangis. Mamane teko, "Empun Mbah niku wau teng mboke didamelke kopi mangunjuk riyen, Mbah." "Iya, Nduk. Tak ombene sik." Nah. Nah, lah iya bocah kok rewel kaya ngene. Yo yo ganteng ngene ya le yo. Wong tuwa wis gak duwe pikiran piye-piye. Madhepe ati karo Gusti, Gusti Allah, senajan ora fasih, dongane ora arep kaya Irkam. Allah, kemakine tok gak mandi. Ning wong Jawa Mbah Pawiro semelah-semelah kersane Gusti Allah, laqola wala kuwata ngilabilah, ngasadu ngalangilah, la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Candak bathuke padha jane. Cup-cup-cup si jabang bayi kedadiannya songko banyu peli meneng-meneng-meneng songko kersaning Gusti sirno-sirno-sirno perkorokan ono-ono jiworogo siro sirno kelawan takdiri singkuoso lahola walakwata ila bilahil ngali gil ngadim tangane dijaluk semprot niat ingsun gua olone si bucah sirno kersaning Gusti Allah disedot jempole jaluk neh disedot niat ingsun gua olo sangkoloning bucah sirno sirno songo kersaning Gusti Allah maku nyangarep diidoke niat buat ing niat gua ingsun sangkoloning bucah lakola walakwata ilabilah duh ngelinting urung rampung bucah wis meneng. Loh sembrono aja pengen masamu nek wis fasih terus teko Gusti Allah ngono. Ora deloken wong sing fasih-fasih ora patek ngajirane gur kemaki tok. Allahu akbar. Asa kon jak salat duha no duwene ki ambak ki ambak mawon nggih. Ora apal. Kemakine tok asline. Ah ngono ku yo gak gelem ngakoni wong-wong ngono. Niku lho wong awake dhewe aja masalah sebab Gusti Allah ku ora mandang rupa, Gusti Allah ora mandang ustaz kiai. Justru nopo kadang sing disandang ustaz dan sing disandang kiai kadang kemaki gumedhe kula kok. Tapi sing jenengan nyambet damel ngarit teng sapin teng tekil kritik teng pabrik teng warung atine manembah ibadah dadi mulya jenengan. Niki nyun sewu. Dadi pramilane gur sandangan niki dadi apa? Zaman saat ini lah harus wandangan ini kaya kondang-kondang ini yang saya ulami lah Jawa ini kawau aja sembrono duduk kok ini beramil anak-anak ini kok ngerti bapak ajeng melok SH zaman di sini antar saya SH ngerti ini kok bapak ada pangsal mendere SH ora usah lah yang penting ngaji temen laki ini apa pak suen SH anda tak gelut nek bapak gak anyak iku ngomah kono lengeh-lengeh aku ya gerung itu jadi yang saya kadang bocah itu yang ngomong niki kalau sekedik mulai kalau jelian jam 11 kalau jelian terakhir asli ini ngilmu Jawa ini gak lepas angen-angen tonton niki wonten ini pun dinten pitu niki kalau wang suli mulai wonten ini pun dinten pitu niku Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Setu niku dino ini wong Islam Ahad, Ahadun 1, Isnainun 2, Salasun 3, Robiun 4, Khomisun 5 Jam'atun tetep, sabetun jam'atun kumpul, sabetun maknane tetep. Ning eneng Indonesia, Ahadun diganti Minggu. Wong Islam gene sing protes. Ning asa sedekahan diprotes. Padune gak iso, gak wani dene. Niku dinten pitu ning. Niku asing saking bahasa Arab. Ahadun 1, Isnainun ditulis Senin, Salasa ditulis Selasa, Robiun maknane papat ditulis Rebu, Khomisun maknane limo ditulis Kemis, Jam'atun maknane kumpul ditulis Jumat, Sabetun maknane tetep ditulis Sabtu utawa Sabtu. Iku wis gawa bahasa Arab, itungane wong Jawa jenenge ilmu falak. Riyen kula nate matur mungkin ilmu faraid niku mungkin salah kula ngomong. Kula ralat mungkin nek enten sing krungu ngilmu petung niku asline ngilmu falak ngilmu petung contoh mawon wong Jawa jarene opo ngono kuwi gak enek ngono kuwi kleru ngono kuwi salah awake dhewe wani nyandalke tanggalan awake dhewe duwe HP enten iki wis ana tanggalane taun 2020 2021 2040 wis ana
Sangka ngendi iki nek ngertine? Niku asline ning ilmu falak sing digawa para wali. Nek awake dhewe wong Jawa nyebute primbon. Asline niku dari bahasa Arab, dari petung Arab. Nomor 1 awake dhewe wong Jawa nggawane taun we taun alif. Alif niku huruf hijaiyah jenenge abugi. Taun alif rebu wage. Lah nek wis taun alif, lah alif sudah bahasa bahasa Arab, huruf Arab. Nek wong Jawa mesti nggawa ana caraka datasa wala padha ja yanya monggo ba tonga. Tapi wong Jawa malah nggawa taun alif. Abugi taun alif surane rebu wage. Lah nek wis ketemu surane, ketemu sekabehane, lho bodone sok kapan Mas? Wal sawal wal jiru. Rebone kan rebu wage, siji karo loro, rebu wage kliwon, berarti bodone sok rebu kliwon. Mang delok tanggalan jenengan rebu kliwon lak tanggal abang mulane bodho. Tanggal siji ni. Nomor loro sok mben taune napa taun hak. Setahun kas niki wis diitung setahun kas taune hak hak yo juga huruf hijaiyah ha hatpon suro sok tanggal siji suro niku sing itungan abuge ahatpon tanggal siji suro ahatpon pramila ha hatpon taun hak surone ahatpon ha hatpon taun hak surone ahatpon lah berarti sok ben bodone setahun kas kapan bar bodo iki bodone diitung wal jiro ahatpon wage berarti ahat wage rong taun kas bodone wage iki ora gur taun ora bodo tok posone Mas iki sok ben poso lak wis cedhak. Saiki nek posone taun buri diitung taune ha hatpon. Lah nek poso Ramadan berarti don nem ru. Mumet apa jenengan malah? Mumet. Sawangane kaya Jawa ning agama sebab cubluke awake dhewe kok. Ha hatpon. Lah nek ahatpon ahat wong mau don nem ru, ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Ahad nonem ro ahad pon pon wage berarti nopo Jumat wage tahun buri posone berarti awal di malam sutuk malam kemis wis anyak tar tarweh kaya niki somben abuge awal di posone dierong abuge tahun alif rebu wage don nemro rebu kemis Jumat setu minggu Senin lah loro pon wong wage abuge rebu wage kliwon berarti Senin kliwon lah ene sing gunake asopon asopon karo abu abuge asopon iku alif selosopon nek abuge alif rebu wage asline kulo sewengi tok selosopon rebu wage pramila somben niki itungane asopon malam minggu awake dhewe sanyak tarweh mang delok bar niku mengke telung taun kas jenenge taun jim jaahge jaahpon yaiku Jumat pon tahun nomor telu yaiku Jumat pon telung taun kas surone Jumat pon patang taun kas tenenge taune napa daza za saing Selasa Paing 6 taun kas mamane tem taune dal dal tugi taun dal surone setu legi bar niku mengke taun meleh taun wawu wanen won bal taun wawu mengke taun ba b taun b ba miski keri dhewe jim akhir jaahge pramila dinten 7 pekenan gangsal sasine 12 taune 8 setiap 8 tahun perputaran tahun pramila wani gawe tanggalan nika sebab napa wis duwe rumus Jawa nek awake dhewe wong sepuh-sepuh niku takoki paham kabeh nek sing nom-nom kuwi ala la ora mudeng gur kemaki tok opo ngono kuwi Islam ireneng la kowe ora ngaji rasane awake dhewe gur kaya kodhok ning jero bathok agek meneng masjid tok lho lah kaya ya ya mang metu awor sing pondok-pondok pesantren ngono kuwi mang metu para awor-awor kiai lak gak wani kemaki awake dhewe gek dadi takmir kok iya ngidap-ngidapi men ngidalah sansaya piye ngidap-ngidapi men bismillah insyaallah mengke nek kepengin bahas Jawa ya ditambahi luweh-luweh ngonten niku nyewu kirim donga wis bar nyewu ngentenke khol khol niku haulun niku wong Jawa ngarani ngekol niku asli taunan haulun haul akbar berarti nopo wonten mriku tahunan pengajian akbar dalam rangka haul kirim donga tahunan pramila nek duwe mbah duwe wong tuwa nek wis bar nyewu iki ora kok bar ning setiap tahun dina geblake dieling-eling pramila arep golek dina ya gampang
Nek arep golek 40-an hitungane 5 sanga dina kapundhut. Nek arep golek 100 hitungane 2. Nek arep golek pendak hitungane 4 utawa dijikuk geblake. Nek digoleki 1000 sarmana 6 sindura. Mumet jenengan. Niki ora kok Jawa, tek boten saking agama Islam. Sangke pintering para wali arep ngrubah gak iso. Kembang setaman apa salah? Gak Kanjeng Nabi nancepke papah kurma buka hadis. Ramilo mungkin nek namung pengin dalil wonten mawon mangke mang bareng kula kula worke bocah SD, SMP, SMK ten pondok mriko. Nek gur arep nyinaoni dalil. Saman saya ini radu halil ini orang, ini orang, ini orang. Lah ngerti mugur kaya ngono tok. Kaya wong desa ngerti ne wedang iki gur kopi, teh, susu. Ya kaya awake dhewe cublek ilmu agama iki ngertine ya gur kuwi. Ora gelem metu, gak gelem por serawung para alim para ulama. Asa jak nyang Jakarta ning rupane biru kuning abang, hehe abang tek diombe apa kuwi? Padahal kuwi ya sirup enak. Ning ngertine wong iki gur teh kopi karo susu. Iki cubuk ya awake dhewe dalam keagamaan. Pramila nyun sewu. Wonten masyarakat kepengin napa mawon disinaoni. Insyaallah mungkin dadosake saya sedaya nipun kula meling kirim ruahan wonten mriki usahakan panjenengan tetep teng sarean nek mbon teng sarean mang damel bulanan. Setiap bulan jenengan teng sareane tiyang sepuh bismillah akan bawa keberkahan sedaya nipun. Mugi-mugi kanthi kirim doa ruahan kanthi kondangan kula jlentrehne pentinge wong dikirimi donga niku nek ditutupne mboten enten telase sebab ngilmu agama kawula namung nderek memuji donga sedaya arwah leluhur ahli waris kulan panjenengan sampun sumare salebetipun kubur tansah pinaringan rahmat makfirah sansaripun Gusti Allah dipun papanaken wonten kasuwarganipun Gusti Allah salajengipun putra wayah ingkang tasih gesang ten alam bebrayan mangke kawilujengan keayeman ketentreman pikantuk keadaan ayem tentrem sehingga pikantuk keselamatan tan fi dini wa dunya wal akhirah amin amin ya rabbal alamin bisiri wa nuri bihaqil fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim hamdan sakinan hamdan yuwafini amayka fi masjidah allahumma shalli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa ahli ya Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin. Allahumma ya Allah wa bi barakati fi hadhihi syahri Sya'ban ya Allah. Allahumma wa bi barakati fi hadhihi syahri Sya'ban wa bi haqqi fi hadhihi syahri Sya'ban wa bi karamati fi hadhihi syahri Sya'ban ya Allah. Urzuqna ya Allah umran tawilan fi ibadatik wa fi ridwanik wa barik fi rizqina wa barik fi ilmina wa barik fi hayatina Allahumma wa bi barakati fi hadhihi syahri Sya'ban ya Allah ikati kula hajatina wa yasir fi hajatina wa balik fi hajatina bi jahi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ij'alna wa ahlina wa dhurriyyatina ya Allah minal mutaqin minas salihin minal muqramin minas salimin salamatan fid dunya wa dunya wal akhirah sabit ala qulubina ya Allah fil iman wal islam wal ihsan anta ya razzaq urzuqna istiqomatan fi ibadatik urzuqna istiqomatan fi ibadatik rabbana dhallamna anfusana fa illan taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisiri wan nuri bihaqil fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Alikumidin. Ya kenam tuwa ya kenas tahitina suratul mustaqim. Suratul latina nam ta'alim mukhalim wa tibali wa lakbalin. Amin. Mekatan kula matur. Kathah jajar cerewetipun. Kula nyunaking pangapunten. Memang niki kula nyampe ni kula rodok jelong. Jelong. Maksudipun sing penting ngertos riyin. Mungkin enten sing kintun doa nyewu. Nopo saketipun sinaoni bareng. Jelas-jelas sih, dados kan saged dipun fahami. Saking kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.